Loh, Mbak Indah iku tuku apa ae rek? Dulu tuku sembarang kali koyoke mari cair iku koyoke rek ya. Itu sih tak paranane tak takonane sih tuku apa ae. Garis siji. Mbak Indah, mari barang kaya tak. Iya, mari kulo tuku Takon mesin desa, cuci kulo mau. Tak delok teko Sekalian belanja lah mesin cuci kulo dikrokoti tikus. Anu kabel selangi. Ben tuku bekas ta. Bek kok aku mau diterno becak. Bahasa Ya, kan ngenyek elektronik lapo tuku bekas ana kok ngenyek sih nang kan aku. bahasa tuku nang toko iku sih apa jenenge diterno motor pickup lah sampean kan kok mau diterno becak kok tuku mesin cuci ambek TV ngono. Ya Paling gak. tuku bekas paling Lah, ngenyek sama niku. paling iki ngluru wae dulure yo. Sik segelan rek plastikan. Tak delok-delok rasane ya Mbak Indah iku tuku apa sih? Kok tuku anu tapi kok diterno becak ngono lho paling ya tuku bekas. Ngenyek bekas ana kerdus ya. Yo kan iso ae bekas digawe kedus-kedusan ngono iku. Aku mau wis ketok ngono lho sampean kok irine rupane nang aku. Lah ya wong tak delok-delok iku kaya apa? anu iku kok cek akeh Ya, borong nang kene iki mang lapo sih? ya tak kok iku Mas sampean iku ngono wingi ditembung utang ngono ya jare gak duwe duit saiki tuku cek Kene nyambut gawe ngelompokno kate gawe ngutang-utangi wong ya lek nang bale lek enggak. Ini paling iki luru dulure. Lah, jangan nyerek sik plastikan. Plastikan. Terus tak mulai aku Mbak Ya Indah. wis mulia timbang penyakit hati iki Paling ya dipelihara. tuku le Kok iso tonggo ketok tanggane tuku-tuku kok gopong arani bekas lah.